Ya Allah, Min. Pendek elek melok ambek maratuwa sak omah iki gak enak kabeh rasane. Kate ngene sungkan, kate ngene wedi salah, kate metu engko jare kelayapan gak ngurusi omah. Lah ya apa sih, Min? Aku iki kudu ya apa? Aku wis ngomong ambek bojoku, Bang. Bang, ayo mau omah dhewe, Bang. Aku mau ambek mama. Lah ya apa, Min? Lah urip ambek maratuwa iku serba gak enak. Wis salah nek kono kampunge tangga-tanggae kaya ngono. Aku wingi sik pas lunga kepengin ro Jakarta. Saumur-umur aku gak tau lunga. Wis diurusi. Jare sing anake dititipno maratuwa. Isu-isu anake jam 10 keleleran gorong adus. Kok sing jarene kita orang ki mbabu nang maratuwa. Ya. Mas, tak metu dhisik titip anak. Aku gak ngono. Tak dekek nang omahe adikku. Lho iya, heeh. Kok jarene kita orang ki gak ngurusi anak. Ditarno anak kaya ngono. Gak, aku nang anak nomor 1. Pengen nang arisan bareng. Engko ngemal bareng ya. Engko kate nang kono gak apa-apa hati-hati. Sing penting aja boleh bengi-bengi. Lho ya gelem aku Min, ndek maratuwa kaya mamamu Min. Kepingin ya kita orang rek ngrasakno maratuwa sing raksih, sing baik ngono ya, sing asik, tidak apa-apa. Kadung iki pelera metat tak bendino.